Yang punya Luragung Borneo Ciputat, WM Audio, Happy Production, spesial Bapak Bambang Prayitno keluarga, Kanggo Mama Iful, Kang Baridin, Mama Zenal, Singgi Luragung Borneo Ciputat. Wong wadon emang emang ni ayune linga desa sipate Mama Iful Kang Baridin Singgel Ragung Borneo Ciputat Mama Jenal Wong wadon manis pisan omongane linyangga pedes ning rasane ora bagus kelakuane ngobrol cinta sampai sudah diperbane wong wadon emang emang ning ayune Levi Production WM Audio Kanggo Mama Iful Kang Baridin Mama Zenal Single Ragung Borneo Ciputat Kanggo Bos Gua Mama Cinta Bua Kapisa Walanan Ati sing dadi korban Pucuk rayuan Mana demen nenek sayang Cinta kaya godolakan Dasar sana Wadon murang Mama Ibu Baridin, makasih. Dengane ora siji, sing sanjane gilir ganti ngobrol harga diri. Duh kakang mabagen ngalah, tenimbang batin langsa. Kakang emong gilir cinta ini sadewo wong wadon manis pisan omongane ini sadewo linyangga pedes ning rasane ngobrol cinta ini sadewo ini acit Sukan jadi korbane Wong wadon emang emang ni ayune Dime ajib sing duwe rias Mimi Sadewo Spesial buat Mimi Sadewo Yang punya Luragung Borneo Ciputat Dipersilakan buat Mimi Sadewo Kapisa panuang lanang Aki singa di korban Pucu perayuan Mana demen nenek sayang Cinta kaya godolanan Dasar sana Mimi Sadewo, Mimi Sadewo, Mimi Sadewo, Mimi Sadewo, Mimi Acip, dembengane ora si.
Sanjane gilir ganti ngobrol harga diri. Aduh kakang mabagian Allah dan nimbang batin langsa. Kakang emong gilir cinta. Wong wadon emang emang ni ayune, padahal blesa ning sifate. Bimisa Dewo, Bimi Ajib Bos Rias. Wong wadon emang emang ning ayune, blinyangka blesa ning sifate. Ora bagus kelakuane, ngobrol cinta sampe sun dadi korbane. Wong wadon emang emang ning ayune,